lembur ngenam wesi menarik. Oke guys, iki ceritane bengi iki mang malam Sabtu ya to. Jumat malam Sabtu iki aku emang lembur ngenam wesi guys yo, soalnya sesuk iki wis mulai pasang hebel. Nah iki tak lembur iki masang wesi iki didelalahi si Dimas sopir kae guys, Dimas Jahir kae munggah ya to kayak ngewangi iki guys, dadine rada gelis ya to. Emang kan kurang rong soko to. Jadi tak lembur sisan kur garek loro sisan nanggung ya guys. Sokone piro Kang omahmu? Iki rencana sokone iki 13 guys. 13 soko soalnya sak nggo kamare toke wae papat ya, papat kamare tok. Kayak samping-samping ngono kuwi. Oke hitungnya 13 kumang ya guys. Nah iki langsung bae tak lembur iki kan kayak bar ngono guys, kayak sesuk kan gari masang hebel ngono guys, sisan dipasang sokone kayak engko dipasang hebel kan menak ya guys. Nah iki langsung bae tak until-until ngene iki sing baku ngene iki guys ya kudune. Nah iki Dimas sopir kae Jahir ya, Jahir iki yo ngewangi mang munggah. Awake iki jare urung patek menak ngono guys yo. Bar mriyeng wong iki, mbuh usum apa-apa iki ora paham aku guys. Pilek ning nggonmu iki usum wong loro apa ora guys? Dan iki kene usume wong loro iki guys, wong-wong kae sing mriyeng ngono kae. Nah iki langsung wae di undel-undel ngene iki yang Jahir iki bobolan Jakartanan kabeh guys yo. Aku kae ning Jakarta kae yo ning nggon bangunan iki sekitare piro yo? 6 sasi apa piro kae kayak Dimas Jahir bareng iki yo wis nyang Jakarta. Kayak sesuk ki wonge jare arep apa jenenge mangkat yang Jakarta neh ngono guys. Kayak aku jadi di rumah iki, taken bayi di rumah jan pengangguran gitu. Pengangguran tapi bekerjane ning media sosial ya guys. Ya muga-muga edongakno aku sukses guys ya. Nah iki langsung bae di undel-undel ngene iki yang Jahir memang di undel-undel bendrat ngene iki guys. Iki kudune bako guys ya lek undel-undel iki bene lek dicorke gen ora mesla-mesli rono rene lho guys, gen ora doyong barang kuwi engko ya guys. Nah iki langsung bae tak undel-undel ngene iki wong loro iki kan belis. Jane siji ngono saka siji garap wong siji, tapi iki ben luwih cepet tak garap wong loro wis ben. Engko ganti saka sitok neh engko gen bar cepet ngono lho guys. Iki dawane piro Kang? Iki dawane 3 meter 30 hampir guys lali aku ya. Nah iki dawane iki 3 meter 30 meng lho guys ketoke. Lali aku mengke yang bapak mengke diukur kok. Nah iki langsung wae diundel-undel ngene iki gitu. Langsung diwalik ya soalnya sing ngesor wis pindah yang samping dhuwur ya yang kek dhuwur iki guys. Diulak-walik ngono guys. Iki cincine mung mbuh pira isine ora mudeng aku. Oke banget kok rada kerep iki guys. Soale nggo saka